Metu buang sampah dulu. Metu. Inilah suasana malam di tempatku nguli lur. Lawangnya dibuka. Anginnya semilir, silir. Stop. Nah, seperti inilah suasana malam di tempatku nguli dan kono kulon kono etan. Buang sampah parane ngetan rene lur. Anginnya semilir. Silir anginnya kayak naik kereta mandek kono. Nah, jalannya sepi sekali. Ini wong kerjane rung padha mulih, keretane sik kosong iki nek. Nek kereta mandek neng kono kae. Nah, anginnya semilir, lur, anginnya semilir. Inilah suasana malam di tempatku nguli, jalannya sepi sekali. Ayo kita jalan-jalan sini. Nah, kono kulon, lur. Kono barat, langitnya cerah. Inilah suasana malam di tempatku nguli. Yuk kita masuk, jalan masuk gerbangnya ditutup lho, kayak dhuwur kayak nek adike dadine lampune empan kayak tanggane ya cek empan kabeh kayak cek sore iki kayak dhuwur empan nek adike lek ngobros iki lali ra dinep Pak Ndoro balik engko ayo dini lali ra mau enep. Nah, seperti inilah suasana malam di tempatku nguli lur. Nah, ini sepatunya si Meme. Mau kita umbahi lur, gitu. Ini sepatu sekolah diumbahi. Tak gawane mlebu rono lur, gitu go mlebu. Iki telemeke. Terus iki tase sekolah. Iki si bleke ning kene ngebek-beki dalan. Iki sebelah rong balik wis sing kerja lampune